panjenenganipun Mbah Mantan Tarno supados saged runtuh kenongan menika tengara bilih kajatan sedekah bumi Dusun Bakaran Wetan tahun 2026 saged kawitan wekdal kawenanipun kula sumanggaken awit bendungan sampun kalapan dipun tasmo kalih Bapak Mantan Tarno pramila sampun aman pandherek tumpeng kula aturi mlebet wonten ing pendampinganipun. Ayo monggo bapak-bapak ibu-ibu kami dari RT 2 RW 1 Bakaran Wetan ikut memeriahkan acara tumpengan dalam rangka sedekah bumi Bakaran Wetan 2026. Mugi-mugi dengan acara ini menjadi keberkahan bagi kita semuanya.
menepi teng jalur niku. Awit menika tumpeng tesih kathah ingkang dereng mlebet. Menawi sak wetanipun punden sampun tebak supados panitia utawi hansip saged ngarahake tumpeng teng kulon Benebisul. Sepindah malih menawi tumpeng sawetanipun punden sampun tebak panitia kula tulung ngarahake tumpeng sak kulone Nyanyagung. Nyuwun tulung ibu-ibu ingkang wonten ing jalur dalan pintu masuk supados saged menepi nggih sakcepetipun nggih. Awit menika jalur tumpeng kersane boten kawanan. Monggo Ibu kula nyuwun kesadaran panjenengan. Boten berjubel teng gone pintu masuk. Ini warga yang wonten lokasi kula nyuwun barang berharga panjenengan atau juga. Saya tidak ada kejadian 3 tahun yang lalu kehilangan HP. Ini warga yang sampun mlebet ke lokasi barang berharganipun juga. Monggo panitia saged ngarahke tumpeng ingkang nembe mlebet tenggone kulon Buben. Terus mangke kesanipun boten berjubel sak wetanipun punden. Sepeda malih jalur pintu masuk ingkang dipun liwati tumpeng kula nyuwun kesadaranipun warga saged menepi. Monggo tumpeng-tumpeng ingkang sedaya tenggone jari supados saged mlebet mengikuti arahan panitia. Awit sawetanipun punden menika sampun tebak supados dipun geser sak kulonipun punden. saged ngambil posisi sakulonipun punden. Awet sakutanipun punden sampun tebak. Saged sakulonipun punden, saged sakulonipun punden.
kesadaranipun jalur pintu masuk warga yang kubul-kubul kula nyuwun tulung menepi pinggir saking jalur mriku nggih kersanipun tumpung saged mlebet jaluripun pintu masuk saged dipun kurangi menepi saking rombongan kupeng. Jalur minggu saged pinggir tumpeng saking RT masing-masing kersanipun jaluripun saged sak cepete utawi boten macet supados pinggir sawetawis kersanipun tumpeng sanesipun sak cepetipun saged mlebet wonten lokasi tuding ngayaken. Awit punika tesih kathah tumpeng sanesipun kula nyuwun kesadaranipun ingkang wonten jalur pintu masuk monggo warga ingkang dipun liwati tumpeng kula nyuwun kesadaranipun ampun buntoni dalan. Sepindah malih warga ingkang wonten jalur pintu masuk nyuwun tulung kesadaranipun. Pandherek tumpeng saking masing-masing RT kesami boten macet kedawan saged langsung menepi teng nggone kiwa tengenipun jalur pintu masuk. Utawi ngepung tumpenge tenggune sak kiwa tengenipun tumpeng. Monggo tumpeng sanesipun saged langsung masuk. Pindah malih jalur pintu masuk. Kersanipun boten rendet, kula nyuwun kesadaranipun. Dalane supados saged dipun liwati tumpeng. menika ketenganipun sampun Covid sedaya kula nyuwun supados Yai Badir utawi Mbak Nudin Agus saged
alaihi wasallam. Monggo hajatipun saged dipun bagi kalian para kadang, para masyarakat desa Bakaran Wetan, desa luar Bakaran Wetan, dipun bagi sithik-sithik sedaya kebahagiaan. Berkah barokah, berkah barokah, berkah barokah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.